Ya, kita lagi panen merica nih, masnya ini. Ini seperti ini ya, Mas. Oke, enggak ada sih, orang primen gitu, Mas. Wis tua banget. Wis ketuan berarti. Ya. Oh, ini. Sing apik. Oh, ala apik. Ora apa-apa berarti. Oh, berarti kayak mung kulit tok ya? Iya. Oh. Mungkin pun de anunan putih. Malah sih sing ngabeng niku sae. Merica nih. Oh iya, yang dipetik ada yang merah ya, udah tua. Ijo wis mandan atos ya pet sisan. Nggih. Hmm. Iki kan masih enom iki, Pak. Iya, oke. Okay. Iya kan. Enom iki kan amo. Oh. Ki urung ya, oke, becilik-cilik ya. Nggih. Paling ngene. Lumayan. Ini. Sisan anu karo kene ya. Nggo wedhus napa, Bu? Nggih. Ya, ini masnya panen merica. Pinten Bu seniki Bu merica Bu? Pitung puluh? Sing bagus 75. Sing apa? Sing putih apa? Apa? Sing putih. Mong perlakuane iya mah dan repot ya Bu. Nggih. Ndadakan de tekum dhisik. Oh, tekume sama bulan. Nggih. Bar ki bar panen ki? Nggih. Mboten langsung nek sek de godhog lah saged tapi murah. Oh, iku wae. Nggih, mun sak gangsal niku ringet yang pekan enten sing sate. Ini pula, anu apa?